Yaning kaloka kati langit Kisana ngertiya bab perangane kang cinipta Gusti kang awujud tanduran kewan lan menungsa yen wit-witan kuwi butuhe mung urip mula urip ana alas ya gelem urip ana gunung ya ora ngresula buktine ora ana critane wit ngalih saka nggon yen ra dilih karo menungsane ewadene makhluk angka loro ya kuwi kewan. Kewan kuwi butuhe mung telu, ya kuwi urip, mangan lan sanggama. Yen mangan tanpa pitung, tanpa digagas kalal lan karam, sing baku wetenge wareg. Apa meneh bab sanggama, kewan kuwi ora mikir kuwi dulur apa dudu, ponakan apa misanan. Butuhe mung nuruti nafsu nanging lamun to menungsa kuwi sangune genep ya kuwi urip mangan sanggama lan rasa pangrasa budi pekerti ati suci pamriye supaya manungsa jiwane luhur gelem ngayomi marang pepadane makhluk klebu ngayomi kewan lan tetanduran sak isine jagat kabeh Kisana para gage sawangen wing delima iki bolong dadi 5-5 wohe bolong dadi 5-5 yektine manungsa aja nganti lali 5 perkara ya kuwi nglakoni ngagungake asmane Gusti manembah kelawan Gusti meper hawa nafsu kanthi taberi poso asih mring sesama kanthi nyisihake bondo kanggo diparingake ingkang butuhake dene ingkang pungkasan anjangkah tumuju papan suci kanggo nyuceni kelawan jiwa raga pikiran supaya tetep eling yen tumitah ana sing nitahake urip ana sing uripi lan supaya uripe bisa urup dene urupe kanggo hayune sagung dumadi mula menungsa ana donya aja mung ngumbar hawa ning sing pinter ngayomi karo nafsune dhewe ngayomi kelawan kewan tanduran lan ngayomi kelawan jagat sak isine